Mula diterangke teng mriki kan kawake planet-planet wujud iki asar muasire sapa? Allah Subhanahu wa taala. Jadi iki asar iki muasir, kok muasir iki dadi asar duwe muasir meneh. Muasire duwe muasir meneh. Dhewe dadi asar. Muasir sing paling terakhir, paling mentok yaiku Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Al-fasl tsani utawi fasal kang kaping 7 iku fi bayani faidatil ikhsai. Ing dalem nerangaken faedah ngitung wa tafsisi lan ngususaken bidis aden kelawan songo atis inala 90 wa fi hadzal fasl iku ing dalem iki lafal anzarun utawi biro-biro pemikiran fi umurin ing dalem biro-biro perkara falnuta monggo supaya nekaaken sapa ingsun ing anzar fi ma'radil mas as'ilati ing dalem gamentone biro-biro pitakon wa in qala ma qala man ucap sapa ka ilungan ucap asmaullahi yudairu asmani Allah subhanahu wa ta'ala iku hal tajidu apa ta tambah apa asma ala tis atin ing atas sesama wa tis ina lan sangang bulu amla utawa ora fa in zadat ma qala man tambah apa asma fama mongka iku apa makna hadha tafsisi utawi maknane ikilah tafsis wa manan utawi wong yang miliku kang miliki sapa man al-fatirhamin ing sewu dirham iku la yajuzu ora ana apa ayakula yen tok ngucap sapa al-qailu ngucap innalahu satune iku kadu iman apa tis'atan sanga wa tis'ina lan sang buruh apa nih dirhaman dirhami li anal alfa karena sedunia sewu wa ini istamara alam senajan ngawengku apa sewu ala dalika yang atas saya mengkono-mengkono kang tinudur walakin taksisul adati lan tetapi ini utawi ngususakan wilangan bidikri kelawan nutur iku yufimu awe faham apa taksis nafyama ing nafine utawa ing ilange barang waro al maqdudi kang ing dalem sakmburine perkara kang den bilang wa in kanat lan lamun ana wal asami biro-biro asma iku ghairu zaidatin ora kang tambah ala hadzal adati ing atase ikilah bilangan fama mongko iku apa makna qawli utai makna dawe Nabi sallallahu alaihi wasallam as'aluka nyuwun ingsun ing Tuhan bi kulli ismin kelawan saben-saben asma huwa kang utawi asma iku laka kedue Tuhan sampai ta ngarani sapa Tuhan bi kelawan isim nafsaka ing dadi Tuhan au anzal tahu utawa nurunakan sapa Tuhan ing isim fi kitabika ing dalam kitab Tuhan au alam tahu utawa mulangake sapa Tuhan ing isim ahadan ewang suci min khalqika saking makhluke Tuhan
au istaksarta utawa milihakan sahabat Tuhan bihi kelawan isin fi ilmil ghaibi in dalam ilmu ghaib indaka in dalam sanding Tuhan fa inna hadha mawasuni ikilah kauliku sarihun kang bertelo fi annahu in dalam setuni Allah iku istaksara milihakan sahabat Allah biba'dil asami kelawan sebagian biro-biro asmo wa kadzalika lan kaya mengkono kang tinutur kala dawuh sapa nabi fi ramadhana ing dalam lafadz ramadhan innahu setune ramadhan iku min asmaillahi taala saking pira-pira asmane Allah taala wa kadzalika lan kaya mengkono kang tinutur kana ana sapa salaf ulama salaf iku yaquluna dawuh sapa salaf Fulanun utai fulaniku utiatin parini sabab fulan al-ismal a'dama ing ismul a'dam wa kana lan ono iku yunusabu din nisbataki apa dhalika mengkono-mengkono kaul ila ba'dil ambiyai maring sebagian biru-biru nabi wal awliya ilan biru-biru wali wa dhalika lan te mengkono-mengkono kang tinuturiku ya dulun utakan apa dhalik anna ala annahu ingatasi setuni al-ismul a'zam iku khawarijun kang metu anitis ati sangking songa watis inalan sangang bulu panakulu mewadahu supaya sun innal asbah suni kang luweh jurupani iku anal asamia studi biro-biro asmo iku zaidatun kang tambah ala atis atin ing atase songo atis inalan sang puluh lihadil akhbari krono ikilah biro-biro hadis wa amal hadis ulan ana pun utami hadis alwari tukang tumoko fil hasri in dalam ngitung iku fa innahu mengkosuni hadis iku yastamilu ngawangku apa hadis ala qadiyatin yang atasi qadiyah wakhiratin kang siji la ala qadiyataini ora yang atasi qadiyah loro wahuwa lanutawi hadis iku kal maliki kaya rojo alladhi lahu kang iku kadwi malik alfu abdin utawi sewu budak masalan indal muwamani Faya kulu maka ngucap sapa al-qa'il wa ngucap inna lil maliki Setuhuni iku kadiwi raja apa tis'atan songo wa tis'ina lan sangang puluh apani abdan budai Man sebuangnya istadharo kang amrih menang sepaman bihim kelawan sewu kelawan sangang puluh songo Lam yukawimuhu maka ora nandingi ingman sapa al a'da'u bira-bira mungsu faya kunu mungka ono apa taksi sungu susaken iku li ajli khusulil istidhari krono arah hasili menang bihim kelawan sangang puluh sama imma lima zidi kuatihim ono kalane krono tambah kekuatane sangang puluh sama wa imma li kifayati dhalikal adadi lan ono kalani krono cukup yang mengkono-mengkono bilangan fi daf'il a'da'i indal menolak kira-kira musuh min wairi hajatin saking tanpa hajat ila dhalika maring mengkono-mengkono ila ziyadatin maring tambah la likhtisosil wujudi ora krono dadi khususnya wujud bihim lawan sangang puluh songo wayuh tamalu lantin emberakan apa antakuna yento ono bal asami biru-biru asmaiku ghaira zaidatin orakan tambah ala hadal adati ingata seikilah hitungan wayakunu lan ono apa lafzul khobari lafad khobar iku mustamiran kangawengku ala qadiyata ini ingatasi qadiyah luru ikhtahu ma'u tawi salah suwi jini qadiyah luru iku anna lillahi setuni katuni Allah Ta'ala abutis atan sawa abutis inala sang puluh apani isman asmani wassani lan utawi kang kaping pindu iku anna manustuni wong aksoha kang hitung sawaman ha ing sang puluh sawa takhola mungkomanji sawaman ala jannata ing suwargo
hatta lawik tasara sehingga lamun gering ke sebaman ala zikril qadiyatil ula ingatasi nutur qadiyah kang pertama kana mengkono opal kalamu omongan iku taman kang sampurno wa anil madhabil awali lan ingatasi madhab kang awal la yumkinu ora mungkin apa liktisaru ringkas ala zikril qadiyatil ula ingatasi nutul qadiyah kang pertama wadaran utaiki ku wawtarita iku alas baku kang luwih dingin ilal fahmi maring pemahaman min zahiri hadal hasri saking zahiri ikilah hitungan walakin nahulan tapi setune hadha udhaik iku ba'idun kang atuh min wajah ini saking wajah luru ahadu ma'u ta'i salah suwijini wajah ini iku anna hadha setune ikilah kuliku yang menaunya kehapu hadha an yakuna engeto ono iku minal asami saking pira-pira asma apa ma barang istakhsana kang milihaken sapa Allahu Allah bihi kelawan ma fi ilmi al-ghaib indal ilmu ghaib indahu indal sandingi Allah wa fil hadis lan iku indal hadis isbatu dalika utawa netepaken mengkono-mengkono kang tinutur wasani lan utawi kang abeng pindu iku ana ustune kowe kuwi ati nek akan apa kowe ila ayah tasa mari yen toh dadi khusus bil ihsa ikrane ngitung sapa nabiun nabi au waliun utawa wali mimman saking wong utia kang den paringi sapa man al ismal a'zama ing ismul a'zam hatta yatimma sehingga sampurna apal adatu wilangan bi kelawan al ismul a'zam wa illa lalamun ora fayakunu muka ono apa ma barang uhsia kang den itu apa ma wa ro adhalika yang dalam sakburin yang mengkono-mengkono adat ikuna kison kang kurang anil adati saking wilangan awka nautawono apal ismu isim iku kharijan kang metu anil adati saking wilangan fayab tulu mongkong batal bihi kelawan isim apal khasru ngitung wal azharu lan utawi kang luih zahir iku anna rasulullah istuni rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku zakaro nutur sapa rasulullah hada ing iki fi ma'radi targhib ing dalam ngon mentokake gawe demen dile jamaahir maring wong akeh fil ihsa'i ing dalam ngitung wal ismul azam lan dari al ismul azam iku la ya'rifu orang ngawali al ismul azam sapa al jamaahir wong akeh fa in gila mengulamun den usamake fa idha kana mongka ing dalam tatkarane ono pala darukang luwih luhir iku annal asami asune pira-pira asma iku zaidatun kang tambah ala tis atin yang atas sesama atis inalan sangang puluh falau kodderna mengkalam ngira-ngira ake sebab kita masaran ing dalam umpamani annal asami yang asune pira-pira asma iku alfun sewu wa annal jannata lan asune swarga iku tustahabu dan berhaki apa suwarga biasa itis atin kelawan ngitung songo watis inalan sang puluh minha saking asami faya maka utami asami kutis atun songo watis unalan sang puluh biaya niya kelan pira-pira dati asami autis atun utawa songo watis unalan sang puluh ayaha iku ndi-ndini asami kana ono apa adat hatta innaman sehingga setune wong balago kang tumeka soman
Zalikal mablagha ing mengkono-mengkono pangunan tumukafil iqsa'i ing dalam ngitung istahaqqa moga berhak sama mantuhu lan janati ing mlebu swarga. Wa hatta inna man sahih lan sahingga setunya wong aqsa kang ngitung sama man ma ing barang rawahu kang riwayatakan ing ma sama Abu Hurairah ta Abu Hurairah manutan ing dalam ambalan suci iku takhala manjing sama man ala janati ing swarga. Walau aksara lamun ngitung sewoman edon lawan meneh maing barang istamalat kang ngawang ku apa riwayat tu riwayat asani atau kang ngapeng pidu alaihi ngatasi ma edon kelan meneh takhola mukoma jing sewoman ala janata ing suwarko ida kodarna ing dalam tetkala ngira-ngira akan sebuah kita anna jami'a maing setune sekabeh barang fir riwayat ini kang ing dalam riwayat loro iku min asma'illahi ta'ala saking pira-pira asmane Allah Ta'ala. Panakulu mawa dawuh saka ingsun al adharu utawi kang luwih zahir iku anal murada stune kang den karepaken bi kelawan al hasr. Al hasru niku utawa al adad iku tis atun saka wadis unalan sang puluh biak yaniha kelawan biro-biro dati sangang puluh sama fa'inaha mengosani sangang puluh sama iku ida lam tata'iyan in dalam tatkalani ora tertentu apa sangang puluh sama lam tadhar mongko ora pertelo apa fa'idatul khasri fa'idah yang itu ngataksi silan musuh sakit. Fa inna qawlal qaili maghastune usapane wong ngucap inna lil maliki sune ku kadhe raja apa mi'ata abdin 100 kawula man sawange istadhara kan amrih menang sapa man bim kelawan 1000 lam yukawi wuhu mengko ora bandinge ing man sapa adun mungsu inna ma yaqsunu ayang pasene dadi bagus maka surati abidil maliki innama yaksuna yang bagus sapa uang maka surati abidil maliki sartani akai biru-biru budaya rojo idak taso yang dalam tetkani khusus apa miatun satus min baini im sangi antarane sewu bimazidi kuatin kelawan tambah kekuatan masyaukatin nanti kesei kekuatan. Fa amma idza hasala mongko ana pun ing dalam tetkala ning hasil apa zalika mongko mongko kang tinutur bi ayyi mi'atin kelawan endi-endine 100 kana kang ana apa zalik iku min jumlatil abidi saking jumlah biro-biro budak lam yaksun maka ora bagus apa nadmul kalami runtute kalam. Wallahu a'lamu bissawab.